dikai becek ya. Ora udan temen ya, Pak, ceblok. Mari becek ana kiprahe. Oh iya, coba. Pisaet pieng ecoker ayam erok singer. Kula niki asline rocker, mulane kula persis ya Mick Jagger. Ana sing ngarani persis herder. Wah, kaya unyil. Iwak tau digondol kucing, aku rabi lemu balak-balik ke banting. Mula wong urip dolor, ayo sing ati-ati sing dijaluk. Ayo saling sapodo padane, ayo saling menghormati, kudu menyesuaikan diri. Barek tonggo kanan apa maneh nek urip no kampung, mula sing penting ayo sing nek ana pendapat sing bener, ayo padha didukung, ayo diutamakno kepentingan. Nek wis ngerti dolor barek peraturan, ojo dilanggar, duwen ana kesahan. Mula kita nek diwenehi wewenang, ojo mbanoyo temban cindik amban si eladah. Ayo padha mengikuti perkembangan zaman, tapi ojo ninggalno adat dhewe. Ayo padha nuntut ilmu lan pengetahuan, sapa sing bodho bakal ketinggalan. Kita ayo padha sing takon belajar, kita pancen perlu ningkatno pendidikan. Iku kanggo mencapai kemajuan. Pendidikan adalah investasi hari menjata. Mula sakjane wong kekancan, mula sing apik kudu
mapah gedang mula ojo gampang yo salah paham engko akhire medhotno seduluran mula nek kuyon dulur sing ati-ati mula kita kabeh kudu introspeksi ojo kebatliwat ayo saling menyadari ana masalah titik ojo dilebokno ati pancen penting ngenai pergaulan pokoke ojo sampe ya merugikan wong kekancan kudu saling menguntungkan ojo salah jalan akhirnya gak karu-karuan sekali tindakan harus disertai 1000 pikiran iku ngono peribahasa kata sesal dulu dulur iku pendapatan nek sesal kemudian nyota berguna aku dhewe tahu kekancan saking akrabe ngliwati ukuran pake aku digawe suwene saulan tak goleki dadak ketemu ana rombengan ayo hey ha hey bos ayo chat aja dah umat yang ngene rek tapi lek ngrungokno suaraku serak-serak bahasa ini mestinya aku wis dadi penyanyi rock aku. Lah wingi ngrok asem sampe keplorot-plorot iki. Babras kabeh. Aku nyanyi pindho lho didukno wong Soale suaraku gembret. Apa wingi mari mangan black iku wae. Lah lek penyanyi liyane lak mangane enak-enak sing mengandung gizi. Lah aku wingi mangan gak pokro. Esuk mangan bote. Sore mangan peyek. Tengah wengi mangan paci. Tapi ki ben aku dikirim nang Jakarta. Didu karo nyambe. Dadah ya sih. Ha. Hey. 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 Aku piyen yo tau naksi wong kernete yo cakake. Aku esuk ya wis antri motor sampe kringeten durung ana sing numpaki. Srantan aku ngasra ana wong metu teko wetane omah. Tak pikir iku bakul buah bareng tak lereni dadak wong gua sampah. Dadak ana panumpang siji kadhe wedok kaya putri timbang krenetku engko grusui kernet tak seret tak lebokno Bekasi tunggu jejer cek ayame disalip bisa cek mepeti hatiku panas tak uber sakeneke kurang titik nyerempet bakul sate sopir jagoan kok oleh tanding mula habis terus tak keting wis tak salip motorku miring kasih tak tancep arek wedok yo tak piting kula atiku cek lebone tanganku kati awe-awe nyetir tangan kiwa yo cuma sisi arek wedok tak delok iso tele-tele atese awak tutuk Singosari motor selip nobro sapi wong sak kampung metu aku diga
kepuki aku terus leler tibake ngipi namung semanten kidungan kula sae lan boten borong karasya wah mbundeli mestine nek ndelok suarane ya pensiun karepku ku leren nah tapi bos kok sik mundak lah ya apa arek-arek mang latihan sida tangga aku wis kadung macak kaya karane wong dodol mulutan agak sida lak isin didelok wolongan ngledul tidak ngelamun itu. Wah, ya. Loh. Rek. Wes. Wes anu iki gombel aku. Oh, bedesmu. Ana wong metu tabuhane gak karu-karuan. Ya apa kon, Dik? Kakang. Aduh, adikku sing ganteng dhewe, Dik, kon, Dik. Ya apa kabare Kacang Mas? Kacang Mas digoreng, Dik. Ya apa, Dik, tak rungokno suaramu lantur, rata serak-serak basa, Dik. Bareng kon ngidung kaya ngono, Mas, Dik, kerek telu mate kabeh. Ya mesti ae mate lang peno iku herdere. Ojo ngono ta, Dik, Kartolo. Ngene kabare keraton ya apa, Kang? Oh, oleh pengestumu gak ono alang-alang. Lah iki aku metu saka keraton terus Kanjeng Rawa. Oh, Rawa. Kanjeng Rama apa ngrasani aku? Kanjeng Rama ngrasani awakmu uga ngrasani aku. Iki dina awakmu ditutus. Aduh, iki dina awakmu dioyup. Iki dina awakmu diurut. Wah, diurut. Awakmu memang diperintah dikongkon goleki adik Ki Bagus Slamet. Lho, sing dawuh ngono ku sapi. Sopo? Sing ngomong ngono ku ya kebo. Sing dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Dik. Dinane iki aku karo jeneng sira. Iya, Dik. Diutus ngupadi adikku Slamet. Heeh. Slamet Darmuji apa Slamet Riyadi? Slamet Ki Bagus Slamet. Wah. Diutus mulai sebab adik Slamet ape dipolokramakno. Oh, dirabekno. Iki ngene ya, Kakang Mas Ki Bagus. Ojo bagus aku elek. Kakang Mas nyonge. Kakang Mas Basman nyonge. Iya. Nyonge Jaya. Nurut apa lho. Iya. Lah iki dawuhe Kanjeng Rama kaya ngono. Heeh. Aku ora bakal bali nyang kraton. Ayo goleki adik Slamet. Iki biasae Dik Slamet iku sobone ning ndi to? Lho, biasae sapa nek Kupang. Oh, nek Kupang sing nawake manuk iku ya Kang Slamet iku. Iya. Mulane manuk kok digawa ngalor ngidul. Lho, manuke Slamet arep didol. Sing manuk pekutut kuwi. Iya. Lho manuk penak-penak kok didol aku Kanjeng Rama kan duka. Wis aja ngomong iku sing penting kaya goleki Ki Bagus Slamet. Lah iki dijak mulih. Wetanan apa kulonan? Ayo campur gaduh-gaduh. Wis ngene Kang Mas Basman Nyongek Jaya. Iya. Ya iku sasi Nyongek Jaya. Jaya Kati. Iya, terus tadi dinane iki jeneng sira karo aku diutus ngupadi Adi Slamet. Iya, bener. Ora oleh bali yen ora ketemu karo Di Slamet. Betul. Wis aja kesuwek. Matuk. Wis aja lekrek. Aja kesuwen. Iya. Ayo saiki mlebu desa metu desa wani. Wani. Mlebu alas metu alas. Gak wani. Lah wong putrane ratu kok gak wani wedi apa? Wedi macan. Macan kok diwedeni? Ya nek macan sing galak dipangan gurus-gurus entek. Sing kok wedeni kuwatir macan cilik. Lho, apa? Dimut. Oh, lah yen mudhun gunung munggah gunung. Wani. Gunung apa ya, Kang? Gunung Ireng, Gunung Kuning, Gunung Abang, Gunung Ijo. Iku cap jiki. Eling jaman iki kala semono. Wis saiki ayo budel. Ayo.
Ayo. Ayo budal kok ayo tok. Lah ya budel. Ngene. Iki ngetan apa ngulon apa ngidul apa ngalor apa mendur apa menisor apa ngalor. Ora kae. Nang ndi ae iku. Ayo Kang nek ngono kan. Ayo tak selake. Awakmu nang ngarep. Iya, kowe. Aku nang mburi. Iya, ayo. Wah. Sajae rumangsa seneng aku nang Taman Keputran. Aduh. Taman Keputren bebarengan karo adikku si Ayu. Ya Dewi Sri Kastini. Sri Kraja Dewi Ayu Kastiniku lumbung. Dadi ki lumbunge pari termasuk kene anggota KUD ngono to. Panjenengan kok malih to Kang Mas? Loh, malih piye? Kok jadake kaya Lah nggih. Ngaku panjenengan menika satriya bagus. Narendra. Lah iya. Lah kok malih piye? Oh enggak. Kuwasa aku putrane Gusti Ratu kok. Lah nggih, mestinipun satriya bagus menika nggih gagah ngaten. Ayo mosok satriya garo lembeng to. Oleh wae. Mosok ndangune lembeng sing lembeng ngono jane ngono aku. Lah kok malah kualik. Dimes. Lho. Iku kok dirabuk jenenge iku. Menawi kula panjenengan mes lak nggih mekar. Dimas Diajeng maten lho Kang. diajeng garwaku Sri Dewi Kastini. Kualik menika Kang Mas. Dewi Sri Kastini. Inggih. Sapa bisi iku? Apa lali kowe? Mangke rumiyin Kang Mas. Heeh. Panjenengan kalau mau matur menapa garwaku? Iya. Kapan le nikahan? Jange-jange kok. Ojo tukar cincin kok. Waduh, sampun kesesa sampun nyoncrong mawon. Pancene katrenyo karo seliramu senajan kowe tak anggap bojo apa-apa to ora nek pawongan liya-liyane kowe karo aku. Inggih menika tasih bakal to Kang Mas. Suaraku kaya jarwo. Kastini. Inggih kados. Aku mbok direngeng-rengeng to di pirang-pirang dina sumer wae aku iki. Turu gak penak mangan, gak penak gane iwak enak. Lah inggih rengeng-rengeng menika rengeng. Ya apa kinanti apa nyanyian. Menawi rengeng-rengeng mboten saged, menawi gremeng saged. Iku jenenge wong deleming, Dik, ngono lho. Saiki wis pancene kowe karo aku gandrung ora apa-apa ya to. Kene tak bangku dadah. Waduh, mboten Kang Mas. Geni yo. Sami kalian lenggah buk. Wah, sakar betonan ben aku iki. Sapa manis? Sinten Kang Manis? Ya sliramu to. Oh, ngaten. Kaya sira manut jadi ya Kaya teteh ngene. sun kowe bakal tak rabaski karo aku. Ya. Mboten Kang Mas. Apa kowe tak jak mulai konge mampet. Edan. Lah panjenengan menika wau gandrung apa patrol? Rumah sak koyo jaga pari aku mau bengok-bengok. Wis toh, saiki manut jadi ya. Cedak rene. Monggo kula direkaken Kang. Oh, menika wonten. Piyanten Kang. Monggo. Sik, aku teko njaba kok krungu wong kumat iki mang sapa? Suku wulune kok ora carik. Sing penting pokoke apik.
Adikku Kartolo. Jajal mlebu takonono sing bengok-bengok mau sapa? Ngene Kang Bas Gitar. Kok bas gitar kuwi apa sih? Iki tak sawang kaya adikku Islam. Di, lho, Kakang Kartolo. pangling tok karo aku. Ora pangling piye yo macakmu ora karu-karuan ngono. Lho, iki Kakang Basman, aku kan kakangmu. Kowe adikku. Aku Bang Ragil. Lah iki sapi. Dalam pedet. Loh, kowe aja sini-sinake. Ya iku bakal garawatku. Sopo? Dewi Sri Kastini. Putrane sopo? Makpuk. Oh iya. Bagus Lamat. Nggih. Kowe cinta karo Kastini. Aku pancen cinta, Kang. Lah tujuanmu bakal tak boyong, tak rabi, tak gawa nang gone kraton. Kon tak kandhani. Yang apa? Dewi Kastini iki putrane Mendoron Ijo. Ngerti ya? Mendo wedhus ron godhong ijo iku suket. Mendo iku wedhus. Mendo iku wedhus. Ron godhong. Apa tumun kon rabi anake wedhus? Hah? Wong jeneng lho Kang iki manungsa biasa. Sik gampang Kang. Aku tak takon karo iki. Ya, Jenengmu sapa, Nduk? Dewi Sri Kastini panjenengan sinten? Aku kakangne Dimas Slamet. Kowe wis suntik. Lho. Weh, lah sampun diimunisasi kok. Yen dadi bojone putrane ratu kudu sehat. Lho pancen tak preksake tiap Sabtu nang Posyandu. Posyandu menika bayi. Posyandu. Awakmu tresno karo Di Slamet. Inggih. Lah Di Slamet Aku sebalik cinta karo bojoku bakal. padha tresnane. Ya tenang. Ya mesti sowan Kanjeng Rama kok ora ono muleh piye? Durung wantine aku mulai lek pancene wis resmi bakal tak boyong nang Kanjeng Rama. Matur wae yo bali yo, Kang. Lho, Gak iso. Kang Basman karo Kang Kartolo bali wae. Gak iso nek aku bali. Gusik. Iki dina kowe tak boyong mulih nang kraton. Nggih, Pak, sik bali-bali ku ndelok baline. Bali bandeng apa bali tahu? Menawi kula bali telur. Lah, Kang Basman baik. hah? Bali apa? Aku gak bali-bali yo. Kabeh kok njaluk bali. Wis gak gelem bali aku. Awakmu diutus nang kraton perlune ape dirabekno. Loh, ora iso wong rabi ku pilihan dhewe. Ora manut karo wong tuwa. Muspra to? Muspra to? Iki nek ngomong kaya draun. Lah ora gelem bali lah aku didukani karo Kanjeng Rama. Matur bali, gak gelem bali. Matur Kang, aku mau bali. Saiki ora gelem, besok ora gelem. Dipaksa lho. Wis. Kang Mas, Apa? menika monggo sowan mawon dhateng Kinjeng Rama. Kinjeng iku caduk. Kinjeng. Kanjeng kok kinjeng. Oh, Wis. Kanjeng. Kowe kudu pisah karo Di Slamet. Lho mboten. Ora iso. Ora iso. Ayo mengantil kan. Apa mengantil iku? Memepet. Di Slamet. Purbawasesa distrano mbarek aku. Masih purba apa ae terserah. Wasesa gak wasesa apa jare aku? Aku gelem nduk kene, gak gelem nduk kene. Aku diutus mbarek Kanjeng Rama. Apa lo barek kula? Anak ratu nek bareke bareng. Diutus Kanjeng Rama awakmu kudu bali nang kraton. Saiki gak gelem, besok gak gelem. Aja ngabangno kuping. Tekane pati tak belani adikku. Aja ngabangno mata. Kenapa? Aja ngabangno dada. Kenapa? Aja ngabangno panci, ya. Kok aja kreditan barang to. Ora gelem bali. Ora gelem. Tak petani. Loh. Kok dipetani? Bali ora? Ora gelem. Apa yang tak gawe? Oh, apa kuwi? Driji. Ora bali. Gak gelem. Mati mleh. Loh. Ayo, ayo gontok. Iya. Iya. Selamat. Kakang Basman. Kok kani ngoyo kon, Dik? Gak gelem balik. Ayo saiki tak bondo nang kraton. Saiki ra gelem, besok ra gelem. Lho, wani bari aku kok. Apamu sing tak wedeni? Kon wani. Lho, bari aku wani. Wani. Nek aku wani. Ayo. Aku gak wani. Wah. Wong kate perang gak jamu dhisik. Dadine ya metel. Adikku Dewi Sri Kastini. Kados pundi sanika Kang Mas? Lerekno gamelan iki, Kak. Menika wau remipun wonten pundi? Teko kandar. Tawangane tawe. Saiki kowe areh ambek aku ning Taman Keputren. Aja mikir kakangku Kartolo karo Basman. Ayo melu aku, Dik. Dateng pundi Kang Nang Mas? mburi. Ajeng lan apa? Helma. Duh, lalek iki adikku sampai wani karo aku. Tak yo percu aku dadi dulur lanang.
Sebab apa? Wong dulur tuwa kok diwarani karo dulur enom. Lah ngene iki lek gak tak lawan ya apa iki dah. Lek sampe aku iki Poncokoro karo Adi Slamet lah ya isis to. Wirang aku. Dulur tuwa kok diwirangno dulur enom. Coba aku tak nepi. Bek menawa ana pangsit. Bek menawa ana wangsit barang aku kepingin nyaur wirang karo adikku Slamet. Aku tak semen. Ger Kartolo kok becik Ger sing tabah pikirmu sing gak merucut-merucut omonganmu Ger Kartolo ojo sumpek-sumpek kok nek kepingin uripmu mulya anggonmu sutopo anggonmu topo utawa nyemeti gugur sak untara nek wis mari gugur anggonmu topo mlaku kontala ngalor ngidul ngulon tujuanmu aja nuju negara liya-liya maneh nuju negara Rajamala. Lah iku kon bakal iso mbales welirange adikmu. Wis sakmono ae pesene Mbah. Loh, kok kaya suarane kanca dhewe. Oh, nek ono tak gugu. Aku mbales wirang karo Di Slamet tak nang negara Rajamala bakal iso nyaur wirang karo adikmu.